Bismillahirrahmanirrahim. Ini innalladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Innalladzina saat temene akeh yaktumuna ma anzalallah kang nurono kang nutupi sapa alladzina ma anzalallah minal kitab. Mereka yang menyimpan atau nutupi apa sing diturunno Allah sangka kitab. Al mustamil ingkang mengku ala na'ti Muhammad ing atase sifate Nabi. Nutupi sifat sak mestine Nabi wa hum te alladzina sing melakukan penutupan iki paling kudu ya. Wa yashtaruna lan padha tuku sapa alladzina bi iklan kitab tuku samanan kelan rego qalilan kang sithik. Minad dunya sanging dunya. Ya khuduna kang padha ngalap sapa alladzina hu ing kitab utawa hu ing samanan qalilan, hu ing samanan qalilan badalu hale dadi gentine kitab. Min safalatihim saking bawahan-bawahane ya alladzina. Di mereka ini nutupi sifat Nabi hanya ingin dapat uang sangka bawahan-bawahan. Fala yuzhiruna hu mongko ora padha ngetokno sapa alladzina hu ing na'ta Muhammadin. Khaufa fautihi krana wedi pote ikilah samanan qalilan alih mengatasi ladina. Di ora gelem ngetokno sifat Nabi hanya karena takut kehilangan duit. Ulaika ma ya'kuluna fi butunihim lan nar. Ulaika te mengkono ladina iku ma ya'kuluna ora padha mangan sapa ladina fi butunihim ora mangan ilan nar kecuali ing geni. Wala yukallimuhum lan ora ngendikane ing ladina sapa Allah yaumal kiamati wala yuzakkihim. Ana bersihna sapa Allah ing alladina utawa ulaika wala hum adzabun alim. Ulaika iku alladina wa aka istaru kang padha tuku sapa ladina adalah ing kesesatan bil huda kan petunjuk. Wala adzaban tuku ing siksa dituku bil maghfirati kan maghfirah. Fama asbaruhum alan nar. Fama asbaruhum. Fama mung keti apa iku asbaruhum iku sanyabarno apa mahum ing ulaika alan nar ing atase neraka. Dalika uti mengkono-mengkono ikilah akluhum annar. Dadi nganti mereka iso mangan geni. Ai alladzi dzikra min aklihim annar wa badan bi anna wa. Krana sak temene Allah iku nazzalal kitab bil haq. Iku nurono sapa Allah kitab ing kitab bil haq lan bener. Apa wis nurono kitab lan bener wa innal ladzina ikhtalafu fil kitab. Wa innal ladzina lan satemene akeh ikhtalafu kang padha supaya sapa alladzina fil kitab ing dalam kitab. Bidzalika kelan mengkono-mengkono ikilah. Innal ladzina ikhtalafu fil kitab. Ikhtilaf bidzalika kelawan mengkono-mengkono hak. Wa hum al-yahud wa qila al-musyrikun. La fi syiqaqin ba'id dini dalam pertentangan baidin kang atuh. Laisa ora ana apa albira, laisa ora ana iku albira keapian, apa antuwalu yen to madhep sira kabeh wujuhakum. Tidak termasuk kebaikan oleh ngadhepno sira kabeh fi salat kibal masyriq ing arah wetan wal maghrib lan arah kulon. Di ukuran apik ora kok madhep ngetan utawa madhep ngulon, tapi ukuran apik ora kinal bira, tetapi utawi kebaikan iku man wong. Amanah kang iman sapa man billahi lan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir wal malaikat lan iman kan malaikat wal kitab lan kitab wan nabi. Wa atalan gelem nekakno sapa man al mala ing bondo ala hubi sertane seneng mal. Gelem maringno dhuwit senajan to seneng dhuwit. Maringno dawil kurba ing kerabat. Wa yatamalan ing pira-pira cah yatim wal masakin wa ibnas sabil. Wasailina lan wong sing njaluk kabeh. Wa fir riqab lan ing dalem merdekano budak. Ail mukatabina wal asra. Tegese pira-pira budak mukatab wal asra lan pira-pira tawanan. Wa qoma lan jumeneng sapa man as-salata ing salat wa atalan maringi sapa man zakat ing zakat. Wal mufuna lan wong sing nepati kabeh bi ahdihim kan janjine alladzina idza ahadu. Nalikane gawe janji sapa alladzina. Gawe janji Allah ing Allah kados nazar. Awin nasa utawa gawe janji ing manusa kados transaksi kados muamalah. Wasabirina lan sing sabar kabeh fil ba'sa ing dalam saat susah syiddatul faqri. Wa darar ing dalam masa-masa loro, masa-masa ra enak ayil marad. Wa khinat ba'si lan nalikane perang. Ulaika uti mausufuna bima dzikira mereka sing disifati iku kabeh alladzina sadaqu. Iku wong sing bener kabeh wa ulaika lan utahe mengkono-mengkono kabeh wa ulaika almuttaquna wong sing takwa. Nah, ini kalau terang sithik menyangkut bab nasabil ya. Jadi Ibnu Sabil itu nak cara Imam Suyuti ini kan wa atal mal ala hubbi dzawil qurba wal yatama wal masakina wa ibnas sabil. Ibnu Sabil artinya musafir. Kula nate takoki tiyang, anak musafire tiyang sakniki wong sugih duwe BMW, lunga. Sing nggawa ATM duwe akeh. Sing mustautin kita penduduk asli malah ora duwe. Dizakati napane wong musafire luwih sugih timbang napa? Mukime. Karo niki ya, kalau mau bolak-balik, kalau bulan-balik, kalau boten bosen. Ayat-ayat madaniyah itu ayat ilmiah, jadi pun ruwet. Jadi ngeten iki, Imam Kofal itu darani zakat itu boleh diberikan fi aujuhil khairi. Ini menjadi masalah dengan Indonesia. Di duit zakat itu asal mboten damel bangun masjid, napa madrasah. Nah, cara mriki asal biasanya kiai-kiai duit zakat. Nah, sing darani asal sing mboten ya. Jadi hukum dasar zakat itu kan innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Misalnya duit zakat damel bangun masjid, bangun pondok, napa bangun madrasah. Rata-rata kiai muni mboten angsal. Alasannya sabilillah itu dalam mazhab Syafi'i itu al-ghuzat, jadi aku ngomong sing perang. Apa meneh zaman dhisik. Sing kula bolak-balik ngomong, jadi ilmu ijtihad iku pancen piye wae iku ana riskan salah, iku jenenge ijtihad. Tapi dari Imam Qafal wa fi sabilillah itu semua bentuk kebaikan. Malah temuin diterangno qala Qafal sabilillah itu semua aujuhil khairi, termasuk kabinail masajid, warubat dan sebagainya, bangun masjid atau pondok atau apa. Cuma mazhab Imam Qafal bukan tanpa kelemahan-kelemahan ngeten, Kang Mustafa. Nah, sampean setengah alim, ora usah nganti ngalim lah takoki ngeten. Makanya Imam Syafi'i saat ditanya, kenapa wa fisabilillah kok jenengan tafsiri orang-orang yang perang bisa? Jawab Imam Syafi'i, karena secara lugawi sabilillah itu paling pantas dari ini nama wong sing napa perang. Nah, cara kula jen bener Imam Syafi'i. Saya gini pun ya. Ayah kamu itu kan kiai, sedang ngajar di pondok atau sedang ngajar di madrasah. Itu tidak bisa secara bahasa Arab dikatakan wa fisabilillah. Jadi makanya ini ditanya gitu. Jadi bahasa itu punya gaul, punya rasa. Jadi setiap bahasa itu punya gaul, punya rasa. Lah rasa itu duwe muqtadul hal. Cara bahasane balaghah di muqtadul hal sesuai keadaan. Paham? Jadi wis terkenal, wis dadi dzauqul arabi, sudah menjadi rasa bahasa Arab. Nak gua fisabilillah mana napa? Dia mati fisabilillah, maksudnya apa? Mati saat perang. Jadi misalnya orang mati saat perang bahasa Arab gua fisabilillah. Artinya orang Arab itu tidak mungkin sampai duwe guru atau di bapak sedang iktikaf, orang itu di bahasa Arab nopo gua fisabilillah. Atau sekarang sampean sedang ngajar di masjid, itu tidak bisa di bahasa Arab gua fisabilillah. Jadi sabilillah itu semua bentuk kebaikan. Jadi semua bentuk kebaikan itu sama saja fisabilillah. Artinya semua bentuk kebaikan itu sama juga fisabilillah. Tapi itu tidak dalam rasa bahasa. Mulane kelemahannya mazhab Qafal, kalau betul sabilillah itu kullu aujuhil khairi, setiap bentuk kebaikan. Kan terus ana gunane kabeh Kang Romanto. Lil fuqara wal masakin wal amilina. Nah padha-padha sabilillah artinya aujuhil khairi kan inna masodaqat ya fisabilillah, ana ndak usah nyebut yatama, ndak usah nyebut masakin, ndak usah nyebut mu'alafati qulubuhum, karena kelompok 8 yang boleh terima zakat itu lebih ringkas dikatakan fisabilillah gitu. Wah, balene ya. Kalau betul fisabilillah artinya kullu aujuhil khairi, semua bentuk kebaikan. Iku gak perlu nyebut fuqara, masakin, mu'alafah semua, karena itu fisabilillah. Terus cari Imam Syafi'i itu tadi, wa aidon cari Imam Syafi'i lagi pula secara lugat itu tidak sah orang yang sedang iktikaf atau sedang berbuat baik dikatakan wa fisabilillah, karena secara lugat sabilillah itu sudah identik dengan perang. Makanya Imam Ghazali nafsi sabilillah al-ghuzat, yaitu orang-orang sing perang. Ini jenis ijtihad Kang Romanto ya Kang Fuadin. Jadi ijtihad itu satu badrul jadi menyerahkan segala kemampuan untuk juga kersane Allah. Ya sing ngeten iki ruwet. Di sabilillah artinya kabeh apa sing apik ilallah iku sabilillah. Tapi nyatanya pada level real, nggih ngeten iki. Ini kok kaya zakat dikekno pondok, dikekno masjid angsal boten? Nak delok itu bentuk kebaikan yang salah. Tapi nak delok itu tidak termasuk asnaf as-samaniyah, bangun pondok, bangun masjid tidak termasuk kelompok apa? Delapan yang mustahik bisa. Paham ya? Ini menyangkut masalah ijtihadiyah. Jadi harus menyangkut ijtihadiyah. Termasuk menyangkut Allah nak kakuati yo bolak-balik kula omongno. Jadi Allah nak pun duka niku nganggo otoritas kekuasaan, iku zat moral, mboten zat fisike. Ya mun kula belen-belen iki. Dadi niki Allah cek duka. Iku tak Kanjeng Nabi tau madhep Ka'bah. Bareng teng Madinah madhep Baitul Muqaddas. Bareng ngono madhep neh teng Ka'bah meneh. Jadi gonta-ganti. Berarti Ka'bah pindah ping 3, kiblat pindah ping 3. Saka Mekah pindah Baitul Muqaddas, balik malih teng Mekah. Lah wong Yahudi gak terima. Ketika balik ke Mekah wong Yahudi gak terima. Ketika zaman Nabi kiblat Baitul Muqaddas, wong musyrik gak terima. Wong musyrik kan luwih seneng Nabi madhep napa? Ka'bah. Nah, wong Yahudi luwih seneng Nabi madhep Baitul Muqaddas. Nah, mulane ini kan diterangno lafi syiqaqin ba'id itu termasuk wahum al yahud. Nah, terus Allah duka laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriq wal ukuran apik ora urusan madhepe ngetan to ngulon, ukuran apik iku mentale dekne iku iman billah wal yaumil akhir sampai wa atal mala ala hubbihi. Pak Mustafa, dadi wong koyo kowe kudu roh ngene-ngene. Mergo nak fisik ku repot ya, Roman. Dadi Allah bener, pancen salat ku naturane. Allahu Akbar, kita madhep kiblat. Paham? Tapi pada akhirnya Allah gak ngitung wetan kulon, sing dihitung napa? Man amana billah wal yaumil akhir sampai wa atal mala ala hubbi. Paham kula baleni. Memang sholat ono aturane. Misalnya kita harus madhep kiblat, madhep Ka'bah. Tapi sekedar madhep Ka'bah itu tidak ciri khas Islam. Karena apa? Orang musyrik pun ketika dulu zaman jahiliyah ya madhep nopo? Ka'bah, kula balen-balen. Jadi itu gak ciri khas kita. Kan rugi ngelakoni sesuatu yang sebenarnya gak ciri khas kita. Orang-orang musyrik yang bodoh yang menghormati Ka'bah. Sholatnya yang madhep Ka'bah. Kayak kemarin Sofa Marwah ternyata di jahiliyah juga dihormati. Mulane dari Allah laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriq wal maghrib. Nazala raddan alal yahud wan nasara haitsu za'amu dzalik. Ayat iki tumurun ngerat ning gone wong Yahudi wong Nasrani sing ngira ukuran apik iku napa ukuran madhep. Tapi walakinnal birra man amana billah, ukuran apik ora urusan madhep wetan to ngulon, tapi ukuran apik apa? Iman billah wal yaumil akhir, malaikat, kitab, satu. Paham ya, Kang Romanto? Jadi nak cara hukumnya Allah ya bisa saja sholat kamu sekarang yang sudah madhep kiblat itu nggak bener, kurang 2%. Iso wae cara hukumnya Allah. Justru sholat ditompo sakwise kowe zakat ning wong miskin utawa sedekah ning tangga. Karena di antara kebaikan adalah masuk wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba. Jadi nak cara fikih pancen sholat itu madhep kulon, pakaiannya suci, tempatnya suci. Itu cara fikih, Mas. Nak cara Allah ora ngono. Nak cara Allah terkait. Mergo ukurane apik cara Allah iku iman billah wal yaumil akhir, termasuk iman sing sifati sosial ngene iku napa? Wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba wal yatama wal masakin. Paham ya, kula baleni malih ya. Iso wae cara Allah sampeyan wis salat bener cara fikih. Mergo wis madhep ngulon, pakaian wis suci. Iso wae cara Allah tegak sah. Mergo Allah nak alukno salate sampeyan mbek hal-hal sing muamalat binnas. Paham ya, misalnya birrul walidain. Paham Kang Romanto? Misalnya zakat. Mulane kata atau hadis-hadis wong salate bener lah nak zakate ra bener gak ditompo. Wong salate bener lah nak gak birrul walidain gak ditompo. Mergo nak cara Allah niki mun ketok moto, niki mun ini sudah wahyu. Ini kelihatan sekali betapa saling terkait antara iman billah wal yaumil akhir be hal-hal sosial kayak wa atal mala ala hubbi dzawil qurba dan sebagainya. Paham ya, kula bulan balen ini. Jadi ning syariat Islam mboten enten kaitane mbek Ka'bah mbek Baitul Muqaddas. Mergo nyatane kowe madhep Baitul Muqaddas mirip Yahudi. Ngurmati Ka'bah mirip wong musyrik. Soale Allah kuat-kuati. Nabi madhep Ka'bah disalahno Yahudi, kiblat kok Ka'bah. Wong jenenge kiblat di Palestina, mergo Nabi kabeh wong Palestina. Bareng madhep pundi Baitul Muqaddas dari wong musyrik. Jare nyongko milatu Ibrahim kok kiblate ora milatu Ibrahim, kok kiblate Nabi Ibrahim ora Ka'bah. Lalu terus Allah buka. Laisal birra an tuwallu, urusan birru iku gak kok madhep ngetan atau madhep ngulon. Tapi ukurane birru iman billah wal yaumil akhir, saat terus gitu. Paham gitu. Jadi ini polemik-polemik ilmiah sing mujma' alaih. Jadi sampean nak iman sing mujma' alaih. Jadi iso ae Mustafa, kowe misalnya pengurus masjid berhubung kiai tok tukang imami ra tau urun, iso wae cara Allah tetep ra ditampa. Mergo Allah mesti na'alukno salat ambek hal-hal sing sosial kaya wa atal mala al hubbi dzawil qurba. Iso wae nek Lukman cara Allah Bahak itu pinter cara istighfar. Mergo wis nganggo donga paling mustajab. Misalnya Nabi kan ngendikan ngeten, Sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Saya secara alim ngerti bahwa Sayyidul istighfar adalah Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani begini-begini. Tapi saat saya baca, iso cara Allah gak mandi. Mergo saya melanggar etika kealiman. Misalnya saya tidak mengajar, tidak melakukan taklim, tidak melakukan nasyrul ilmi, nyebar ilmu. Mulane kuat cerita-cerita wong demi sholat dipanggil ibu gak nurut, kayak juret. Sama Allah tetap dicoba. Nah, jadi cara fikih betul ada hubungannya. Ketika sholat ya sudah ukurannya itu netepi rukun karena syarat kan gitu. Mulane agar kiai kiai ngendikan sholat sing bener rukun dan syaratnya. Itu mesti ditampa Pangeran. Keliru cara kula ora mesti nek cara Pangeran bisa sampean wis sholat sesuai rukun syaratnya. Tapi melanggar hukum sosial cara Allah iso ora ditampa, gak kasus sinten? Juret. Mergo cara Allah kayak iso apa mbok atur-atur ngoten. Itu sholat seneng sholat wajib. Iki sik salat wajib cara Allah lho niki kula pun balen iki. Mergo tak bilang ya sore niki, dadi ukuran birru itu ora kok ngetane utawa ngulone, tapi iman billah wal akhir sampai termasuk wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba wal yatama wal masakin. Paham ya? Mulane jemben jenengan amul walim kuatah maos-maos hadis wong sing tau zina iku salate ra ditampa 40 dina. Wong sing tau kada wa kada, artinya satu pelanggaran etika sosial, tapi vonisnya kok nganti urusannya ibadah mahdoh, kayak sholatnya ra ditampa sekian hari. Tapi iso diwalik pelanggaran muamalah dendanya kok ibadah mahdoh. Misalnya gini, orang zina atau orang bunuh orang mukmin, selain bayar dia kan umpama nggak cukup kan famalam yajid fashiyamu syahraini mutatabi'ain. Ibu nunjukno betapa hukum muamalah iso diganti ibadah mahdoh, ibadah mahdoh iso ditutup ke hukum muamalah. Mergo nak cara Allah itu terkait sekali gitu loh, terkait sekali. Paham ya? Jadi misalnya sampean takhalluf anil jihad. Misalnya sekarang Nabi memberi hukuman, "Mustafa, sekarang kamu berangkat jihad." Tidak bisa kamu alasan sedang sholat. Bahkan kalau kayak kiai sholat saat perang, ya kok ambil melayu oleh, tapi gak oleh kayak PP alasannya sholat. Nggak usah Kanjeng Nabi kalau tak sholat, tidak bisa. Karena apa? Jihad ini kepentingan publik, kepentingan pengamanan Islam. Jadi mboten saged PP sampean sedang sholat, sholat fardu lah di global ini. Terus melanggar perintah apa? Jihad. Paham ya? Jadi ini pun masalah-masalah sing repot. Paham ya? Mun malah nih mboten enten mursyid sing mlebu swarga langsung iku ruwet. Angger tok muamalah tok cara Allah niku pun ruwet. Mulane kuat atau tenggene cerita-cerita sahabat, sahabat itu terkenal zuhudi, terkenal adile, tapi ketika secara jihad itu tidak wajib dia takhalluf, sama Allah tetap dihukumi munafik. Pangri orang sholat perilakunya juga baik, gak pernah zina, gak pernah bunuh orang, tapi ketika takhalluf anil jihad tetap aja cara Allah divonis munafik hanya karena ada tidak jihad. Hukumannya raja itu elek banget ya Romanto, efeknya elek banget. Tunggalnya kemaksiatan sing wis gak jorok, itu elek banget. Jadi sampean contoh paling gampang dia anak itu, sampean dua anak. Sholatnya ya bener, zakatnya ya bener, perilakunya ya bener. Tapi dia itu punya keanehan, tidak jaga kasta, tidak jaga marga. Misalnya ngeten, senenge ning tanggane sampean, senenge kok sampean, sampean bingung. Sampean dua anak gak nemu nakal, wis gak tau nakal, gak tau nyolong, gak tau mateni wong, kok gak tau. Tapi hormati wong dia kok hormati sampean. Loyale padha ning sampean, sampean bingung. Kalau sampean dikonco akrab, loyale padha ning kenalan, sampean mantul. Lha sampean jajal lho. Ini yang nggak sampai kasus, nggak sampai yang kriminal deh. Ini betapa Allah itu tidak suka disirikkan. Ini contohnya gitu boleh. Kamu punya teman akrab atau punya anak, dia tidak pernah zina, tidak pernah nyuri, sekolahnya juga bagus. Tapi loyalnya pada orang lain, ya sama dengan loyal sama kamu. Gue terima gue. Gue misalnya, Bangun omahe sampean misalnya kerja demi sampean nganti jam 4 tenan. Tapi kok misalnya di wong tonggo atau kemudian yo sampai jam 4 tenan, pokoke padha. Mangkel lah. Sampean dikonco akrab, sampean ngrasa akrab GR. Jadi nak rono disuguhi sepobrit, dikei dhuwit. Bareng ana kancane trimo kenalan, jadi kalau ono tersinggung mboten? Kan tersinggung. Lah, Allah tuh kayak itu. Malah ketika Nabi لا أحد أغير من الله. Tidak ada orang yang paling mudah tersinggung kayak Allah. ولذلك, karena itu Allah paling tidak siap disirikkan. Makanya syirik itu cek asghar, cek akbar itu Allah paling enggak suka. Allah itu paling anti syirik, cek syirik asghar, cek syirik akbar. Karena Allah itu tidak mau disamakan dengan makhluknya. Paham ya? Nah, makanya semua kebaikan, meskipun bentuknya kebaikan, nak disirik Allah ya seneng. Misalnya sampean birrul walidain, sampean bangun masjid, sampean jihad. Tetep aja nak niatin ikhlas ora seneng, padahal kebaikan. Apa meneh karuan zina, karuan jorok. Jadi lanjut Allah pancen aneh dalam. Jadi kebaikan pun karuan sampean ngekek wong ra apik sedekah. Nang masjid ra apik. Tetep aja Allah mau disirikno. Lah, kok sampean duwe anak ngoten niku, sampean duwe anak. Gak tau zino, ambek tondo dalam posisi ngapiki, tapi ngapiki sih sebanding mbek sampean kan gak terima. Itu lah sampean ben anak yang pacaran. Bareng jajak pacare belajar nganti tek jutaan. Bapakmu atau belajar nganti saya mono. Iya lah. Padahal apik lho, ora nyolong. Nah, nyolong karuan ki ngamuk. Iki ndak urusan nyolong. Anak nyolong, bapakmu wajar, iki ora nyolong. Cuma loyal sama pacarnya ngalang-ngalangi liyane sampean. Orang kadang kiai ngamuk, aku kiai, orang tak hormati ngono, hormat kiai ini bener, kadang-kadang masuk akal. Gak terima kan? Gede tenanan. Artinya apa? Dalam hal ihsan pun kadang kita ini tidak terima gitu, karena ada unsur sirik dianggap mensekutukan dengan yang lain. Nah, mulanya Allah magri supaya Islam selalu di ciri khas. Wah, bulan balik ini kalau sekedar madhep Baitul Muqaddas ya padha mbek Yahudi. Sekedar hormat ning Ka'bah, salat madhep Ka'bah padha mbek wong musyrik zaman jahiliyah. Sing khas Islam iku mau ikhlas sampai lillah itu. Wes ikhlas terus ditopang amal-amal sing muamalat apik, termasuk وآتى المال على حبه ذوي القربى, iki sing dadekno Islam kuat. Lah, kita ora karo mantu, ono sing terus penting madhep Ka'bah, mbek Ka'bah hormate sak boleh. Rumangsa iku top top ya, cek kudu mbek Bujal, Bujal bulan ya hormat Ka'bah ya tenanan. Iya betul. Makanya kemarin kan sore ya karo mantu takbir ning Quran. Jadi karuan dari إن الصفا والمروة من شعائر الله. فمن حج البيت أو اعتمر. Mu فلا جناح hukum فلا جناح. Mong sebab ana hukum keblat Islam, yaiku rupane jahiliyah ya hormat ning Sofa Marwah. Jadi sampean aja kira ngamal misalnya seneng rondo, wah ayu seneng, aku nulung kok. Ya mesti wong abangan aku ngayu nulung seneng ya. Itu harus jadi khasnya. Lha gimana? Sama Ka'bah kayak itu. Ka'bah, Sofa, Marwah kadang kayak itu. Ini tempat-tempat sing fil jahiliyah juga dihormati. Mengenai Allah terus ngendikan ora ukuran apik madem lah ngulon, ukuran apik itu ndak itu gitu. Ukuran apik آمن بالله واليوم. Tapi coba pepeng ini, lah ukuran apik sing penting iman, saiki madem ngetan ngidul ah kena. Lah, malah wis kacau. Ah, ya repot iku wis ora malah wis malah. Paham gitu, jadi menyangkut syirik mengucapkan Allah numpang sampai Nabi gambar nurat dong. لا أحد أغير من الله. Jadi Allah itu paling tersinggung kalau disirikkan itu hukuman globalan, bahkan disirikkan في الإحسان. Paham ya? Bahkan saat kita ihsan, apa mana saat kita elek. Yang sampean zina jelas menyinggung Allah. Wong sampean sedekah niate ra lillahi taala Allah tersinggung, malah itu karuan zina, karuan. Mulane wonten cerita ya, tadi Nabi ini hadis sahih, Nabi ngendikan ada sekelompok kaum عبادتهم عبادة الأنبياء, ibadah kaya Nabi. Terus وقيامهم قيام الأولياء, qiyamnya kaya wali, bahkan tidak ada dosanya sama sekali. Tapi Allah gak ridho. Terus kali Nabi ngendikan terakhir. Bahkan sahabat saat Nabi ngendikan itu dramatis. Masa ada orang, ada kelompok seideal itu. Terus Nabi ngendikan ini, ditutup ini terutama untuk kamu. Tapi Allah tidak ridho jadi Nabi. Kok sakit kan Nabi? Ya هم لا يأمرون بالمعروف ولا ينهون عن المنكر. Mereka tidak punya kepedulian amar ma'ruf nahi munkar. Jadi kadang kan ngeten Kang Romanto, misalnya sampean mursid, Utawa wong alim kados kula. Kita ini kan paling ya sholat, ya zakat, ya tahajud, ya mulang. Tapi paling kita tidak berani tetap itu nahi mungkar atau amar ma'ruf. Amar ma'ruf bisa sampean bayang wani amar ma'ruf. Amar ma'ruf ngadepi keluarga mesti orang yang pernah tua itu saja sudah problem. Padahal khasnya Islam itu tabligh. Nah, sampean pertama amar ma'ruf itu cara paling problem ra sing pernah tua. Jadi amar ma'ruf kita amar ma'ruf nakalan. Saya kok ngenten, Kang Romanto seneng kula terus kula wani ngandani. Ngenteni Mustafa seneng kula terus kula wani ngandani. Padahal sajane amar ma'ruf ora usah ngenteni wong seneng nek ora seneng. Pokoke iku perintah Allah kudu dilakoni. Kayak pertama Nabi latihan dakwah, pertama sing kon ngandani sing Abu Lahab. Lalu وأنذر عشيرتك الأقربين. Pertama Nabi latihan dakwah, latihan amar ma'ruf. Ujiannya ngandani sapa? Pernah paman-paman ya? Termasuk Abu Lahab, Abu Jahal. Itu nah, pertama kon latihan dakwah ngandani pamane, ngandani pernah tua. Pabut kon ngandani latihan dakwah ngandani kok pernah tua. Tenang, Nabi krono perintah Allah ditunggu, paman-pamanku kumpul ning gone gunung tak kandani. Kan wonten ceritane tarik-tarik. Bareng pun dhuwur gunung tenan. Hei paman-paman kula jenengan mboten nate ngerti nek kula tukang goro. Ora mat, selawase aku ora kowe tukang gak tau goro, jujur kowe. Saya ngene, aku iki Rasulullah ngajak kowe إلى الله. Ah, picek ya mat. Nah, terus bisa akhirnya تبا لك يا Muhammad kan wonten tara-tara. Jadi pertama Nabi kan dakwah. Dakwah ujiannya kan وأنذر عشيرتك الأقربين. Kandhani kerabatem sing bareng-bareng. Ketika Nabi jajal dakwah gitu. Pamane ditakoki isik paman-pamane, يا عمي. هل جربتم علي كذبا? Napa jenengan pernah nyekseni kula nu goro? Apa pamane ngono? Mat umpama kowe ngandani, لو أن خيلا خرج من هذا الجبال نصدقك. Mat kowe ngandani umpama ana jaran sing ape metu kok watu iki, kowe tak bener kok. Jadi karena Nabi tidak punya reputasi dusta. Sampai paman-pamane umpama kowe ngandani nak watu iki ape ngetokno jaran. Iku aku percaya, Mat. Mane Nabi ora tau goro. Ya wis man aku percaya be aku paman saya aku ngandani aku iki Rasulullah ngajak kowe إلى الله kudu ninggalo عبادة الأصنام, ngurmati asnam. Tetep ae تبا لك يا Muhammad ألهذا جمعتنا jancuk ke Muhammad. Mau perkara iki tak ngajak dakwah. Reaksinya kan langsung gitu. Lah kowe wani ngandani wong ngomong nakalan. Jadi Mustafa alumni dikekno langgar wong sono sing seneng. Lagi wani ngandani. Jajal sampean wani ngandani pernah tuwa latihan dakwah kan betul wani. Paling jamaah tabligh wani. Artinya apa? Ketika kita soleh itu mesti melanggar aturan ini. Jika amar ma'ruf nahi mungkar karena riskan sekali. Mengenai kita butuh istighfar ya. Saat kita ngerasa soleh lah butuh istighfar. Itu ngendikane Kanjeng Nabi karena mereka itu tidak amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, sampai ngaji tentang kitab-kitab tasawuf atau Imam Ghazali itu pernah cerita uzlah dengan dakwah itu baik mana? Kalau dakwah itu memang resikonya itu dua kalkulasi rasional dan itu riskan syubhat, riskan haram. Misalnya ini karo mantul, sampean itu orang yang punya akal, jelas kita semua punya akal. Gara-gara metodenya dakwah, dakwah yang tinggal itu ono unsur akal, unsur strategis. Saya ini, aku dukung Pak Idam atau dukung Gusti Yuda. Nah dukung kan otoritas yang sah membekukan prostitusi, sah membekukan togel itu kan pemerintah. Dengan tak dukung maka potensi saya untuk merubah Bantul itu tinggi karena punya otoritas basmi WTS dan togel itu bupati. Sampean punya pilihan ke Idam atau Gusti Yuda dengan faktor agama. Cek waras Mas. Romanto. Artinya ketika pertimbangan ini kan masih waras, masih khas ulama di pertimbangan. Tapi sebuah pertimbangan kan harus dibarengi dengan aksi nyata. Misalnya jadi tim sukses atau kelihatan terlibat. Ketika jadi tim sukses kan mesti ada godaan tiga duit atau demi uang. Ya sudah akhirnya terkontaminasi macam-macam. Nah, jadi agama ini jadi kegowo ya awalnya demi amar ma'ruf nahi mungkar. Meskipun nanti akhirnya ada uang, ada macam-macam, permainan politik Pak Mustafa. Tapi luwe elekne Mustafa, luwe elekne Fuadin kula, ora melok-melok blas. Suka urusan kepemerintahan, urusan jabatan. Padahal ora melok-melok blas alasane Mustafa Fuadin kula. Iku mau perkara merem ngono ae Kang Romanto. Asline ngerti banyak otoritas sing mu'alakun mbek kebijakan pemerintah. Kayak penutupan prostitusi, penutupan. Lu gak iso gak mu'alak ambek bupati atau wakil bupati, paham Mustafa? Jadi kita itu picek, aslinya gue ora melok jelas picek, ngawur. Karena latar belakang kita orang alim, orang yang selalu dipertimbangkan. Kecuali sampean sufi, model wali abdal, wali kutub. Nah, mulai ini sing kisah nyata, wonten wali, tipikal alim, misalnya tipikal kulo, tipikal Kang Romanto, ora kudu ngalim nemen sak. Iku betul, kuat-kuat itu. Dakwah mbek pejabat, pejabat markai. Dakwah mbek wong kere iku seneng tomak. Dakwah mbek sugih, ning kan sugih kurang ajar sombong. Pindah ora guna. Barang ora guna wiridan terus pokoknya mati Allah. Itu dia dapat ilham, diingatkan sama Allah. Kamu kok enak-enakan ibadah mbek aku ora seneng mbek kowe. Terus لماذا يا ربي, padahal setelah saya di gunung itu tidak pernah maksiat, tidak pernah adol agama. Jawab Allah, kowe ibadah enak-enakan mbek aku, sementara meninggal hamba-hamba aku di bawah di kota tersesat tanpa pembimbing. Paham? Jadi kadang kita تلذذ بالله itu karena unsur nggak mau tanggung jawab ning prosesnya dakwah. Dan proses dakwah mesti paham, ini masalah ijtihadiyah. Padahal dakwah itu tidak bisa menghindari campur tangan apa politik. Ini kalau ceritani contoh paling gampang Rasulullah. Zaman Rasulullah diusir dari Mekah oleh umatnya sendiri, oleh kaumnya. Pertama hijrah teng Habasyah. Paham? Padahal Habasyah itu negeri Kristen. Dan Nabi karena posisi minggat songo Mekah diusir, dia ke Habasyah nggak rajanya, raja Kristen. Terus minta perlindungan masa-masa diusir wong Mekah. Rajanya mau. Karena ini tipikal Kristen yang ngakui sebenarnya wonten Nabi akhir zaman, dihormati sama raja. Ketika dihormati, ono wong drengki terus diterangno, walhasil intinya terus akhirnya diusir meneh. Tapi inti dari cerita ini kan ngeten deh, betapa dalam permainan dunia itu tidak bisa menghindari faktor-faktor duniawi. Jadi kados diusir dari negara ini, pindah ke negara ini. Padahal dari negara ini ya ada penguasa, dan mereka wonten penguasa. Artinya kan nggak bisa terus orang keluar dari daerah penguasaan kerajaan. Jadi nak pun masalahnya tadi ini pun ruwet karo mantu. Jadi pun kalau bulan balik ini menyangkut masalah ijtihadi. Ini waktu kali ini sampai kiai pengurus masjid. So, aku ora usah pengurus takmir, aku sing ngimami jamaah. Kowe ora mau picek yang beberapa roh. Nah, jane kowe roh. Pengurus takmir si A si B itu karena cara si A proposal ke pejabat. Nah, cara si B mau sangka masyarakat toh. Sampeyan yo roh. Padahal yang pejabat yo ora kalah ruwete, arep-arep masyarakat yo ora kalah ruwete. Masyarakat yo kurang ajar. Tapi kan sampeyan beberapa roh hakikate. Jadi sampeyan yang mati itikaf hakikate beberapa roh, ora roh mboten kan. Jadi sebagian kita تلذذ بالله nakalan. Lah kan lucu tak kono bilang wong unsure apa? Nakalan. Mulane jadi bener saged karo mantu sampean tau ngaji gak ada guru, tau mondok. Mustafa nggih tau mondok, tau ngaji. Mboten saged dakwah sing murni ibadah kita gak iso. Kita politik ora wajib. Kalau lah ora seneng ke politik. Tapi itu tadi, ada hal-hal yang kita tidak bisa ngindari, faktor-faktor strategis itu tadi. Paham ya? Zaman mau coba tentara Nabi Ibrahim juga gitu. Untuk Siti Hajar untuk Siti Sarah ya faktor politik. Jadi beliau itu punya istri cantik, mlaku-mlaku. Rojo riyen nggono ayu kan ape dikawin. Ketika ono wong ayu mau ambek bojone sitok, kan terus ditawan kan wonten cerita itu. Awan rajane seneng mbek bojone Nabi Ibrahim itu wonten mukjizat itu kan terus akhirnya dia Sarah. Itu buatan saya gak ngindari faktor kerajaan dulu tidak bisa. Sama saat Wali Songo itu hidup di Indonesia. Pertama kali sing kesana Sunan Ampel mulang Ampel Denta sinten? Keluarga Mojopahit. Jadi bisa wali mah nyedot pinter iku le, pinter dukun. Jadi ya, Majapahit itu sebuah biaya ceritanya bahwa hasil ono pagebluk Sendirilah sing Sunan Ambani Sunan Ampel terus beliau dikai hadiah Ampel Denta, terus punya hak mengajar, punya hak macam-macam, terus bikin gerakan sampai ngelahirno Sunan Sinten Raden Fatah dan sebagainya. Jadi buatan sakit kamu coba ya unsur mun kula balen kita ini nggak bisa ngindari unsur dakwah sing sosial itu nggak bisa. Paham ya, Kang Romanto? Jadi ini masalah-masalah kelas. Jadi mun kula baleni ya. Demi ayat ini, jadi ولكن البر من آمن بالله itu urusan hati, واليوم الآخر jadi urusan hati, والملائكة والكتاب والنبيين. Tapi yo tetep aja ngelibatno وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين terus وفي الرقاب. Merdekano budak. Ini tafsirnya seperti ayil mukatabin wal asro, budak-budak mukatab lan tawanan perang. Mohon saya ini tawanan perang kaitannya politik bukan. Tawanan perang mau merdeka, ora kudu kaitane nebus sangka sing nawan jenis sing nawan wong Islam wong kafir apa wong Islam? Bar bar, mesti wong kafir, paham ini sampai waca wa fir riqab ayil mukatabin wal asro, tawanan-tawanan perang. Berarti ya ono urusan mbek pihak liya. Jenenge tawanan mesti ditawan musuh. Lah kowe duwe dhuwit sebagian kudu mbok arahno nebus tawanan. Nebus tawanan ora kompensasi politiknya dong mboten. Mesti wonten kan? Bayari piro utawa tukar menukar tebusan. Paham Romanto. Mulane era-era santri nakalan ya erane Mustafa ngono iku. Dadi pokoke bebora roh. Jadi ya roh takmir ruwet ya roh. Paham ya? Langgar ruwet ya roh. Itu sing ngoten. Nambah sampean aja takok aku lah sing bener urip sing ndi. Ora ono sing ngono ora kena takokno. Sembah piye. Cuma kula cerita secara ilmiah kita kadang nakalan, ora usah takokno. Sing bener piye kula yo takokno piye. Ora kena, ora kena. Lakoni dhewe. Nglakoni dhewe, ya men istilah dhewe. Saya kasih tak. Ini betul sakit, nah wis. Tapi yang jelas ini amrullah, ini wahyu Allah. Jadi ini sampean biar ngerti betapa ukuran iman itu ra iso diukur mbek ati tok, tapi ora iso diukur mbek sosial tok. Jadi ben sampean roh. Paham ya? Jadi ini kudu kudu prinsip. Ya ayyuhalladzina amanu ya wong sing iman kutiba alaikum den wajibna ing atas sira kabeh apa al-qisas qisas fil qatl ing dalam bunuh-bunuhan. Wat al hurru te wong sing merdeka bil hurri lan sing merdeka wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Faman ufiya lahu min akhi sapa wong den sepuro lahu min akhi sing dulure man seun. Apa perkara sapa sing di sepuro hak jadi misalnya wonten mati kok terus di sepuro mateni wong terus di sepuro fatibaun. Mongko ngendut mbureni bil ma'ruf lan kaapian. Wa ada'un lan nekani ilaihi maring wong sing nyepuro il afi tegese wong sing nyepuro pisan lan apik. Dari kau temu mengkono hukum takhfifun keringanan mirabbikum warahmatun rahmat. Bikum lan sira kabeh. Haitsu wasa fi dzalik. Mau sing haitsu wasa fi dzalik. Sirane ngekeki kelem kejembaran sapa apa fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono napa jenenge kisos sampai ada. Ini rujuke fi dzalika ing dalem mengkono kisos kalian ada. Walam yuhattim lan ora majibno sapa wa ta'ala wahidan ing salah suwiji minima sanging kisos utawa ada. Kama hatama kaya le majibno sapa alal yahud al kisos ing kisos wa ala nasara lan majibno ing atas sing nasrani adiyata ing dia. Famani tadamu moko sapa wong ing liwati batas badha dalika sause mungkon-mungkon dipura falahu adzabun alim. Mongko iku kedhi wong adzabun disiksa alimun kang larang. Walakum lan iku tetep kedhi sira kabeh iki kisos itu kisos hayatun utai keuripan. Ya ulil albab ya wong sing duweni akal alakum. Menawa-menawa sira kabeh tatakuna takwa sira. Kutiba den wajibna alaikum ngatas sira kabeh idza khadara nalikane hadir al hadakum misalat sinira kabeh bal mautu mati. Intaro kalamun tinggal sapa wong khairan ing bondo. Kowe nek ape mati ninggal bondo iku diwajibno al wasiyatu apa wasiat. Wasiat lil walidaini sing nguntungno wong tuwa loro wal aqrabina lan kabar bil ma'ruf kelawan kaapian. Dadi wong nek ape mati wajib wasiat. Manane wasiat itu secara bahasa saniki ora kudu wasiat, komitmen sing apik, valuesi sing nguntungno wong tuwa loro kerabat bil ma'ruf, hakon hak alal muttaqin ing atase wong sing takwa kabeh. Faman mongko te sampane wong badal ngenti sapa man ing wasiat badha masamya sause krungu ing wasiat iku fa nama ismu. Mesti diri dosane wong alal ladzina yubadiluna. Dosane sing napa salah kutip iku salah sing kutip cara bahasane salah kutip. Misale wasiate kono kei 2000 diceritakno kok kono kei 500 wae. Salah sing nyeritakno. Lah sing mati ora salah wis mati. Inna wa samiun alim. Faman mongko disapane wong khofa wedi sapa man menusin sampe wong sing wasiat wedi janafan ing keangkuhan ing mailan anil haqqi khotoan dadi wedi salah. Au itman to wedi ing dosa bi anta amada dzalik bi ziyada ala sulus. Kula niati yen kula mumpung urung umur 40 tahun dadi ilmu kula sing sifate ijtihad kula terangno. Terutama kangge wong Pak Mustofa ya. Jadi sebagian ngeten, Kang Romanto. Nanti hakikate Ki Jawa riyin-riyin niku pancen kadang milih nakalan, tapi nakalan sing apik. Jadi moh mau resiko, tapi mboten saged ngene. Di zaman Belanda riyin itu kan supaya ndak ada revolusi lek Lukman. Kabeh wong ijma. Belanda itu menghindari revolusi, tiap kabupaten disegani masjid. Karena beron alun-alun sono masjid itu bisa kan akal-akali londo supaya umat Islam gak frontal. Tiap alun-alun disegani nopo? Kadang ngoten iki ulama mesti terus firqah, pecah. Ana sing pro. Ya wis, pancen lumayan dijajah londo di untuk hak dihormati. Harapannya dihormati ya dikai masjid, terus pengadilan agama nggih wonten, jadi khusus menyangkut nikah, talak, waris nggih cek nganggo penghulu muslim. Tapi wonten ulama ya cara berpikir gitu, londo ngono wae mau niat ngakali tok. Ujung-ujungnya kepengen suwe ning Indonesia. Jadi ora paten tetep dilawan. Ini masih di masjid tetep dilawan. Suara aja. Sampai saat ini ngoten. Ulama dukung bupati, ujung-ujungnya bupati demi kekuasaan. Ulama ra mau kon dukung ben menang. Nah, dari segi ini mungkin apik ulama sing gak dukung. Tapi ini ngoten, wonten ulama sing dihitung-hitungan. Nah, aku dukung lumayan, misalnya ono kebijakan anti zino, anti prostitusi, anti togel. Lalu kalau bulan balik ini, selama pertimbangan itu masih agama itu cek waras, cek dukung, cek orang dukung, asal pertimbangannya agama itu cek waras. Nah, urusannya terus duit lah, iku sing mari repot soal kasus iku. Jadi misalnya duit kok kasus, sebenarnya ora pertimbangan agama kan. Cuma artinya yang dengar mat, tidak bisa dari pertimbangan politik itu tidak bisa. Mulai riyen zaman Ali Muawiyah sampai Abbasiyah, Fatimiyah, sampai dinasti Nopo teng Mekah, Tengah Timur Tengah nganti saiki dadi tragedi berkepanjangan nanti saat niki ini kan. Gara-gara ini ulama ini maman. Kata Imam Syafi'i itu riyen anti Khalifah Ma'mun. Tapi justru Khalifah Ma'mun sing gawe pencerahan ning gone Islam. Iku Khalifah Ma'mun sing wajibno wong Islam kudu belajar buku Yunani. Ngomong Islam maju. Di Baghdad atau jadi pusat peradaban mergo Khalifah ya Khalifah Ma'mun. Tapi ngoten, Khalifah Ma'mun itu tragedi kalian ulama ngene iku. Darani Quran makhluk sampai Ahmad bin Hanbal, Imam Syafi'i ada di penjara. Paham supaya. Jadi kayak iso dari kebijakan Khalifah boten salah. Ulama-ulama ini pusing, terus dok ngoten niku pusing. Kalau gue yang mesti dari kebijakan di tuamu santri, khas santri kan mantap. Kowe roh keluargamu gak santri. Terus santri pertikeraan ngerti tamu serokokan subuh bangkok kan bingung. Sementara kowe apa disiplin ngerti ada di santri ngono, saya aku bingung kan. Jadi jenis ijtihad tidak bisa dihindari dengan bentuk skala paling ini paling rendah tidak bisa jadi ijtihad bentuk sakit. Sebab kula ngeten iki, kula niku mboten mulang jenengan. Nggih niate apik ngurmati kiai setempat. Tapi mulang kuatirnya ini, gak mulang kuatir kitmanul ilmi. Serepot nih. Kok karo mantek bingung. Apa nyai PD kok wong nyoal, ora turunan kiai kok nyai. Orang nyai blas nggih nurani kita berontak kan. Sopo sing ora kepengin urun ning Islam ngoten? Hanya setiap orang kan ingin menyumbangkan dirinya untuk Islam. Tapi kepengen nyumbang tenan wong gara ambisi, repot kan? Sampean kepengen ngrumat masjid tenanan. Sampean dengan dasar wong sing ngramekno masjid iku kok mlebu swarga. Jajal sampean ngrumat masjid tenanan. Wong nafsiri ambisi apa ngrumat masjid? Ambisi. Iya. Repot. Artinya terus akhirnya butuh ijtihad kan? Iya, ya tetap ngrumat masjid tapi ada darahnya ambisi kan akhirnya gitu. Padahal dengan begitu kan setengah-setengah. Nah, setengah-setengah atau maksimal kan? Jadinya apa? Setengah-setengah. Lah sebenarnya ada urip nganti mati sampai kiamat ngono niku. Ora kena ditakono, sing apik piye ora kena. Sing ngono iku lho nganti mati ngono iku. Segawane urip. Nah, mulane iki dibakas bi Allah nganti urusan wasiat iku piye, terus nak kuwatir melenceng piye. Jadi Allah teng surat-surat Madaniyah itu detail sekali, secara ilmiah detail sekali sampai ngeten iki. Kowe nak ape mati wasiat ngene-ngene. Misalnya salah ketik atau salah dengar iku hukume ngene-ngene. Nah, sing ngganti hukume ngene-ngene sampai wonten standar. Faman wong kete sapane wong badalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ismu 'alal ladzina yubaddiluna. Inna huwa satuna wa sami'un alim. Faman wong kete sapane wong khofa wedi sapa mami musin wedi janaban ing mailan anil haqqi khotoan ing kuwatir salah au isman. Fa aslamu kondameno sapa man bainahum ing dalem antarane kabeh wong sing wasiat utawa wong sing din wasiat fala isma alaih. Inna huwa ghafurur rahim. Satuna wa iku zat sing nyepuro. Jadi ini pun menyangkut ayat-ayat muamalat nih. Tadi ayat muamalat mulai kisos sampai wasiat. Ini ayat-ayat ibadah mahdhuh, ibadah sehingga itane ambek Allah tok. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba den wajibna alaikum asyamu puasa kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Menawa kowe iku dadi wong sing takwa. Dadi dengan puasa menawa kowe iku dadi takwa. Ayyaman ma'dudat, poso wajib ing dina-dina tertentu. Faman kana minkum maridhon ala safarin, nak loro utawa lunga fa iddatun min ayyamin ukhra, nak muka faktor mongko muka semen fa iddatun min ayyamin ukhra, mongko wajib ngitung min ayyamin ukhra sangka dina-dina sing liya. Wa alal ladzina yuthiquna lan ing atase wong sing kuwasa fidyatun te fidyah to'amu miskin iku ngek mangan cah miskin. Faman mongko te samane wong syahida nyekseni sapa man minkum asyara ing wulan falyasum. Dadi sapa wonge sing nyekseni hilal, nyekseni awali hilal falyasum wajib poso. Kanggo wong sing nyekseni utawa wong sing percaya. Ini sing. Dadi ngaten nggih menyangkut hilal nggih. Niki mungkin sampean ora tau roh. Jadi ngaten awal saat awalu syahri Ramadan nggih, yaiku wajibe poso Ramadan ini kan dengan ru'yatul hilal. Lah ru'yatul hilal sama ini kan sudah diwakili organisasi, misalnya NU Muhammadiyah gak ada keputusan Senin, pemerintah Senin. Nah sepakat kabeh sih gak masalah. Nah, misalnya NU itu punya keputusan Senin karena bagi NU itu sesuai hisabnya Senin. Misalnya pemerintah Selasa. Nah, sama misalnya Senin atau Selasa. Misalnya biasanya yang mriki melok pemerintah tak NU. Nah, misalnya saat beda. Nah, ini ngeten, jadi sing wajib itu, sing wajib anut sahru kanggo man sahida. Artinya orang yang menyaksikan bulan ini wajib puasa. Lah kanggo sing ora nyekseni anut wong sing dipercaya. Jadi teng fikih-fikih barang siapa wa man lam yasyad ikut orang yang menyaksikan atau sing dipercaya. Sampeyan oleh milih NU atau Muhammadiyah atau pemerintahan ansal. Asal tidak atas nama hisab. Jadi ngendikane Nabi kan sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Fa in ghumma alaikum fa akmilu iddata Sya'ban salasina yauman. Jadi misalnya mamang yo pokoknya Sya'ban itu disempurnakno 30 dino. Hampir bar 30 dino kan gak ono tanggalan bulan 31 ya Ramadan. Jadi hampir bar Sya'ban 30 dino mesti bar iku yo dianggap mono Ramadan. Lah ini fa in ghumma alaikum nah ora jelas fa akmilu iddata Sya'ban salasina. Ini qala Ibnu Abbas ilal hamila wal murdi idza aftarata khaufan alal walad fa innaha baqiyatun bila nafsin fi hakiman. Menjelasin aku wong sing meteng to nyusoni anake pancen oleh mboten poso nak pancen demi anake. Paman mongko te sapane wong tatawa age tatawu sepeman khairan ing kaapian bahwa khairun lakum wa antasumu khairun lakum te poso sira kabeh khairun lakum in kuntum ta'lamun. Syahrul Ramadan di bulan Ramadan alladzi unzila fil Qur'an iku wulan sing den turunno Qur'an. Hudan. Dadi syahrul Ramadan niku syahr sing ning kono den turunno Qur'an. Semalah gak paham nak wong alim. Dadi aja koyo paham wong awam. Dadi wulan Ramadan wulan sing dadi nuzulul Qur'an. Padahal Iqra ora diturunno pas Ramadan. Wah. Dadi yen Qur'an itu aneh. Jadi ngeten lho ya, Quran itu kadang ketok awam ya, artinya awam nganggo bahasa yang biasa, kalau la'allakum tattaqun, la'allakum tahtadun. Tapi seringnya Quran ya Kang Romanto, itu nganggo bahasa kelas tinggi. Misalnya ngeten, Quran di tradisi, kalau anzala itu jumlatan wahidah, nak nazala itu munajjaman. Jadi gimana ini repot. Mulane ngaji Quran itu kadang ibu tahu ngalim perkara nih. Jadi Quran misalnya di ciri khas ngeten iki. Kata semi kalau ngomong lagi. Jadi istilah Quran misalnya ahli kitab. Ahli kitab itu mesti kaitannya Yahudi Nasrani. Nah Yahudi Nasrani berarti temanya Madaniyah. Tapi nak alladzina kafaru musyrikin rata-rata Makkiyah. Jadi artinya Quran itu lughatnya itu permainannya sekelas tinggi. Sama seperti ngeten. Nak anzala ngangge fi'il muta'addi ning babi akroma, cara nahwu, cara sorot min babi akroma. Kalau anzala yang min babi akroma itu artinya mesti jumlatan wahidah, sak gemblengan Quran. Jadi sudah tradisi Allah kalau melafatkan anzala, ini artinya jumlatan wahidah, sak gemblenge Quran. Mulane inna anzalnahu fi lailatul qadar. Aku nurono Quran kan anzala nganggo min babi akroma. Iku artinya apa? Jumlatan wahidah dan sak gebok. Sak geboke Quran tak turono fi lailatul qadar. Yaiku sangka Lauh Mahfud ila sama'id dunya. Tapi secara sejarah ini kan nggak bener. Artinya andaikan inna anzalna itu artinya munajjaman. Hakikatnya Quran diturunkan kan munajjaman. Sithik-sithik sesuai bihasabil waqi'ah, sesuai kejadian. Jadi Quran diturunno, 30 juz diturunno dalam setara waktu itu 23 tahun. Di masa nubuwah atau 21 tahun. Jadi Quran diturunno masa 21 tahun. Dina Senin turun perkara perang Badar. Iso wae nanti Kemis turun perkara wong pegatan. Jumat turun perkara wong tolak. Kan tiap hari prakteknya wonten Quran turun. Jadi mesti Ramadan apa? Mboten. Paham nggih? Hakikate Quran agak turun mesti Ramadan. Nah, berarti sing Ramadan iku mau sing jumlatan wahidah. Jadi Quran sak gebok minal lauhil mahfud ila sama'id dunya pancen ning wulan Ramadan. Tapi nak turune sesuai waqiah, sesuai kejadian itu munajjaman. Paham ya? Munajjaman, diperenco-perenco sesuai kejadian. Ini kurang Ramadan, iso Rejab, iso Sawal, iso Jumadil Ula, sampai masa 23 tahun. Nah, mulane angger ahli tafsir darani anzalna, terus inna anzalna fi lailatul qadar, terus syahrul Ramadan alladzi unzila ngangge min babi Roma. Tapi nak sing munajjaman mesti ngangge nazala, mboten ngangge anzala. Misalnya nazala bihi ruhul amin. Nazala bihi ruhul amin. Terus wabil haqqi anzalna wabil haqqi nazal. Jadi Allah itu macam aneh. Jadi kadang lu mau nganggo unsur permainan bahasa. Jadi wabil haqqi anzalnahu. Dengan hak tak anzalna. Wabil haqqi nazal. Nah, orang alim paham, situ anzala kok nazala. Jadi kadang nganggo anzala, artinya jumlatan wahidah. Kadang nganggo nazala. Nah, nazala munajjaman. Paham nggih sithik? Sithik. Mulane Quran sebalen wabil haqqi yo anzalnahu wabil haqqi nazala. Jadi ra iso bar anzalna nazala. Ora wong alim kan gak paham. Ya anzalna jangan padha ora paham. Ya pancen markai. Itu kali wong alim pas-pasan maca ayat Madaniyah. Iki Yahudi Nasrani sing kafir Mekah iki cangkem Madaniyah kafir Mekah. Nganti mati yo. Jadi dia ini jadi pikirannya zaman kafir Mekah Abu Jahal, macanya ayat Madaniyah itu Abu Jahal mati kan. Baik, jadi memang itu Armando. Jadi ya, dalam hal tertentu banyak kudu wong alim tahqiq sing mulang tafsir. Tapi ora. Tapi menjadi repot, nak menyangkut ijtihad lho, artinya tahqiq fahami lho. Ini nak menyangkut asal gue pidato ora kudu ngalim, penting payu ukurane pidato. Ngalim lah ora pidato gak apa. Penting payu, pidato ukurane ora ngalim, ukurane payu. Itu deh. Nah, mulane niki bener teori kula nggih. Dadi unzila fil Quran. Nah, niki berhubung unzila berarti jumlatan wahidah. Mulane minal lauhil mahfud ila sama'id dunya fi lailatul qadri minhu. Paham nggih? Iku berarti semuanya. Hudan hale nunjukno linnasi wa bayyinatin hale memperjelas minal huda saking petunjuk. Wal furqan lan dadi pemisah. Mimma sing perkara fariqan misana koma bainal haqqi wal batil. Faman syahida minkum syahra falyasumhu wa man kana maridan ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Yuridu wa bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Walitukmilu iddata lan supaya nyempurnakno sira kabeh iddata ing hitungan. Walitukabbiru lan supaya maca takbir sira kabeh Allah ing Allah ala ma hadakum krana oleh nunjukno sapa Allah kum sira kabeh. Wa la'allakum lan menawa-menawa sira kabeh iku tashkurun. Allah ala dzalik. Wa alam.